Samu
Nggih, tepuk tangan buat Sido Wareg dan juga Sabdo Wiromo, luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Dereng ngantuk nggih, Bu nggih? Dereng. Dereng tapi arep merem ya nek. Dereng, nggih. Ya, sugeng dalu, Nok. Sugeng dalu. Iya, sumo lah aku ki jekan. Ya mbok ote-ote apa? Anu kipasan. Lah iya lah jek kipasan bondek lho, Mas. Ibarate sumu awake dhewe ngetokne keringet iki uga rejeki karo sing gawe urip. Men awake dhewe sehat badane. Nggih. Wong ki lek keringet ora iso keringetan kuwi angel. Iya, angel. Apa meneh bengi-bengi ngene iki enake golek keringet. Lah iya. Heeh ta? Iya. Lah iki koyo dhewe ngene iki kerja kan golek keringet. Ora panas piye to, Nduk, sorote lampu kiwot. Lah, heeh. Padane ora elok-elok. Ning alhamdulillah ngaturke puji syukur iso marak sowan ana Sido Wareg. Nggih. Luar biasa ya, Nak. Nggih, alhamdulillah rabbil alamin. Piye? Mas, kabare sampean? Kabarku ya sehat, Nak. Sehat? Sehat. Bindeng koyo ngono sehat? Lara ki anugerah, Nak. Alhamdulillah lek kudu dinikmati. Lara kudu alhamdulillah. Mergo dhewe sing diparingi krasa lara. Berarti cek disayangi karo Gusti Allah ya, Mas ya. Cek diparingi teguran ya. Ha to? Iya, wong lara biasane nebus dosa. Sampean lho sing ngomong untuk aku lho. Ora patrah iya. Ya. Iki acarane bersih desa, Nak. Wes ya ampun, ya ampun, sing delok ya ampun. Iki delok to Mas, di loro 3 10 11. Iki kanca-kanca YouTuber, Nak. YouTuber. Alhamdulillah disengkuyung karo kanca-kanca YouTuber sing live streaming uga ana, sing rekam uga ana. Matur nembah nuwun kagem kanca-kanca YouTuber ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko setunggal. Iki lek disebone sitok-sitok subuh gak bar ki kok. Ora ning ngono aku ya lali. Ngampe gak apal. Ya. Oke. Ngaturke lelipur nak kagem warga masyarakat sing padha wungon sing padha rawuh. Ngono ngaturke tetembangan apa sing arep mbok aturke. Aduh. Ya. Paring ana nuansa sing piye sik awake nyelot ngene to cah iki. Danang lek garap kok ya apik men. Wah, Cak. Piye? Ora iki. Lek garape piye to? Aku mung krungu lho Mas Cek Petong. Iya. Piye, Ndang? Mbah lemu. Piye? Lho sampean apa gak kok ya? Wes, nyocoke sampun karo kanca Sabdo Wiromo. Sampun. Oke. Bapak Ibu ingkang hormati, semoga menika pasugatan saking Sanggar Seni Sabdo Wiromo Dinda AR Petong apa mater to? Momonganku rewel ora ngerti wong. Oh. Piye Saudara? Nesu. Nanya apa? Ora melu ning trawas tak omongi aku lara. Lah mare gak sampean serok lho Mas Dengi. Padahal sak omongi. Wes. Lah kok gak teko? Wis kae lho wis ning kono. Lah iya kok. Ya lagune apa nek iki mau? Nama Permata hati sampai kami sosol. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Dinda. Terus Nggih, sampun ngaturaken Permata.